Alah, piye toh? Alah, cocotan tok. Pedang, angkling, dermo. Ayo maju nawani. Waduh, ana apa Kang? Iki toh, ledang serang misteri. Ayo. Ya, iya, iya, iya. Motor aku tak gancu. Nyo, waduh, iya, iya, iya. Waduh, godhong apa ki? Iya, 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 iya. Lek cepet Kang, lek cepet. Kowe lu ki godhong sakti ki marai dadino kena aku yo. Yo, iya, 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 iya. Yes, yes, mojar gue. Waduh, yo bersatu Kang. Minara bersatu karena ya aduh bajindul boyokku loro kabeh niki. Kowe ora apa Kang, ora popo. Ayo maju meneh pokoke pantang mundur. Hahaha. Iki kuat tenan yo Kang. Iyo, iki kuat tenan. Masalah iki yo bertopo nang Gunung Lawu kok. Iyo, kudu niki nganggo siasat ki, nganggo strategi ki. Iyo, kudu siasat strategi.